pentol sejati. Wayahe apa nek duit ra pati enek kok wayahe. Pentol sejati. Ora enak pentolem. Cuk, pentol kondak ora enak piye. Pentol terdasar kok ora enak piye. Ah. Siap, langsung. Wayahe, wayahe. Ayo podo ngopi nang Rebok. Remaja Bojonegoro es krim. Bareng Dokter Cipta. Kopine mak nyus, bro. Jiluru telu wis. Wayahe, wayahe. Pentol sejati. Sejatine pentol. Wayahe, wayahe, merenung, merenung terus. Jadi video apa? Wayahe, wayahe, pendol sejati. Wayahe, wayahe, pendol sejati. Jangan lupa subscribe blog Bojonegoro TV. Oke. Okay?